Kon
Betul apa Mbak? Aman itu aman. Enggak, kono karo kakak lho.
Bocah kayak orang gak keluar rumah dia kuwi. Warnanya apik. Apa? Kupluk. Ini buat Lama sepena. Saya kenceng. Ibu yang kenceng tapi kok terlalu. Kupluk. belum pernah lagi. Apa? Lah kok bocah iki lecet to, Pak? Iki biyen nek godaki malah ada ora kena, nek iki godaki mboke yo pinter. Apik pikir ya. Bocah jeblesan akhirnya nek kene ning Masangga iki dicepaki warang ngono kene iki lho. Bayaro. Lah iki bos-bosane Kowe ngono takokne mergo ngajak. Oh iya. Ben ngajari jare nong. Lah nyapa kok Pak Kotor kakek nesu-nesu kowe adek kuwi. Tidak aneh berarti. Kok iki kuwi jeblas ngono kuwi kok. Aku susu. Kuwi iki ki apa ki pantarane Pak Kotor? Bayaro. Kanca-kancane diundangi ning kene mergo Pak Kotor dadah damel Roh, duwe gawe. ngono aku kok pisu piye. Saya nolong saya tak potong 50. Itu motor. Lah kok bos ki yo bebas kok. Bos ki bebas. Roh. Saiki tak ganti aku. Oke. Kowe ora sing kuwi to. Aku tandinge lho. Tapi
Masuk anak itu. Dalam anak. Kalau Wong iki kuliner jeblas. Lah nyapa dalah wong Pak Gondor iki nggak acara ngene iki duit ya wis akeh. Urusane wonge kok Puluhan yuta. ya ro. Perkara sawerane iki nek mung rembug kaya Iram. Lah prene engko gampang ngotongi aku kok. Pegelas. Oh, bos iki bos kabeh nggih. Bos, Kandhani kok. bos, Lah iya. bosok. Kowe iki lak jeblas pripun? Ngemel terus dijupuk kaya. Isin jalan. Pembantu nek wis to. Satu sing per-per ngono. Hitungan kok. Koprol pisan ae. Mbok usah wis koprol. Ayo, ayo. Kalau bahasa kowe kok gacar ta ning kene. Kowe sing ngimbu ya oke adeke. Mas Angga yo metu ning mangi. Lah wek bongko wek ngene. Yo ora apa-apa lek iku nek kowe lara ra kena dike tombo. Kok matamu ra. Tenanan to lagi kok. Penonton rame lho. Hah? ngene. Tapi gelem ora? Yo anu. Heeh. Ayo belum. Podo ae. Aturane oke. Aturane. Ndak patut tenan kowe iki ngisi-ngisi iki. Nyon-nyone murah bae hitung-hitungane wonge. Kowe iki mbok aja jeblas ngono kuwi. Iki lah ngerti dhewe ning griyane sapa? Mas Angga menika pelatih warok biyen. Ya ro. Ya to? Lah kowe jare duwe pelatih ning ngene warok. Tak kotor iki patenku lho. Tak kotor. Berarti aku karo kowe iki sik tuwek kowe no. Betul aku lho. Aku latihan ini suwi lho. Aku ki biyen sing latih Mas Angga. Apa? Warok. Lah aku ngene ngelatih apa? Apa? Kadang manuk. Saking jeblas aku sedhi omong iki jalur Kowe lek sinau apa? Gerakan to. Kuping. piye Apa tuh mau juri manuk kupingnya budek? saking jeblas aku. Latihannya udah tuh. Lanjut. Ayo cincin ayo. Ayo. Yo kokok tangannya yo. Ini padahal ngono iki lambene nyupus iki. Kudune cepet iki. Model. Lah nek jenenge apa ki pelatih ki mesti anak didike ya dadi ngene iki. Lah dadi domble ya. Haya. Jajal aku jajal. Ya aku jajal. Sayonara. Nek dike contoh bocah cilik-cilik iki lho. Ya siap. Ini jalan ini.
kasih didelok Mas. Ya lega aku nek bareng kowe iki wong licik kok. Ki adewe iki beda grup. Ya ora apa-apa to kok iso. Kono rada nisih Mas sik. Ambune koyo atom. Koyo curan mayit. Kokon dulu. Ya jasama bagus Mbak. Aku nek karo iki menang atraksi menang iki lho. Uteke encer. Musuh iki yang berkalah lecet tok aku. Koyoknya mak retek-retek. Ya ora kok masalah banyak nek ade banyak iki. Wes pan. Ramken duit ah. Dhuwur Ngono iki nek ngono suwi nyapa kok iso. Lah iki lak nek digawe nyontek niki sesuk lha iki lebih gede. Ya. Wah, kok ora sokone. Kok yang buli ya. Lagi kok mau jeblesmu ae lho. Adewe ning kene apa ki tanggrione sesepuh adewe. Oke. Bapak Kotor. Ya paling endak duwe apa ki sesembahan sing apik to. lagu-lagu kan. Ya iya to. Oke. Menika penemu musik tekno. Oh iya. Kosong to. Nah, aku sing nyanyi kowe sing tabuhan. Oke. Ngelap itu kan. Aku diceluk Pak BG kae lho kowe. Oh, joy tanggapan luar sini. Oh, itu dong. Ini iki lho. Kayak bolone. Hai, Aku sing nyanyi kowe sing tabuhan. kene kowe. Ayo.
sama lho ngono kuwi. Apa? Lah kok kendor-kendor. Oh sithik. Dengket tak ter, dendong dengket tak ter. Ngono lho kok iso. Oh iya. Kendor-kendor. Tenan lho. Kender duk duk duk. Kender duk duk duk. Kotor kender. Aku nyanyi lho. Yo. Kender duk duk. Pak kotor pancen bagus tenan. Yang ini sae oh nyenengake di dalam hati. Oh nyenengake di dalam hati. Duk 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 duk. Kender kotor. Aku ora kanca kowe. Ora gelem kita aku. Ayo. Wong lek mulang iki jeneng apa nek cocok karo iki. Alah cobe. Kowe seperanmu ngomong aku kowe. Iki ora. Kotor-kotor banget. Kanca kenyih ngono kuwi. Paling enggak dongane Mas Angga monggo. Moga-moga wis. Moga tinggal. Seger selawase, hidup berbahagia selawase. Amin. Cinta seperti ini aja. Amin. Muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Lah iki kok nek Mas Angga ben rada afdol iki dijoget iki. Joget nih. Oh ya bener anak ayo.